Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya tentunya dari saya pribadi, Cipto Gareng Pacitan. Gareng Pacitan. Jangan sampai lupa ikuti terus channelnya Pelosok Wonogiri. Jangan sampai lupa ya, subscribe, like dan komen. Terima kasih. Salam budaya sedulur budaya YouTuber Sanehe. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing kompak rong taun ra salam mosok ora welas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ibuke ngejak foto ora gelem salam. Ibuke sing niku lempluh wenuk niku lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muga-muga dulur wilangan kabeh sehat. Amin. Muga-muga dulur wilangan sedaya kathah rejekinipun. Amin. Panjang yuswa. Amin. Aja ngantek kenek corona. Amin. Gilani. Wong ngeten iki lho macange. Heeh, jeneng. Ngendikane jenengan iku wau M5 kedai niki dipatuhi. Ning khusus manten bengi niki M5 kudu dihindari, Pak. Kok ngono? Nggih, M5 sing kanggo manten niku mboten bener. Sing kudu jaga jarak ta? Nggih, lek sing M5 sing M pertama sae. Lek sing M kedua mboten sae. Apa kuwi? Lah wong madhep matep mangan melu mara tuwa. Penak nopo, penak pisan pindho. Pake mara tuwa nggih ngelu lho Pak kok nggih kok. Alhamdulillah nggih. Siap-siap bos lah jan estu. Pokoke tetep aku wae tetep jaya selamanya. Penting tetep aman mematuhi protokol kesehatan. Protokol
protokol kesehatan. Prokes niku protokol kesehatan. Dimen acara lancar. Nggih, lek prokes kedah sing angka loro nggih prokes. Program kesejahteraan. Kesejahteraan. Seniman ben iso nyambut gawe. Bakul ben lancar. Pengusaha. Muga-muga nggih iso lancar. Allahumma. Allahumma. Wayangan sepisan teng Wilangan muga-muga sak panaraga ben-bengi wayangan. Amin. Alamate siji, Mas. Apa? Sing nanggap sapa? Lho, Yayi Ponorogo kabeh budaya pecinta seni. Ora beda ngene, Mas. Ora beda sak urunge corona kae, bengi iki wilayah Ponorogo bengi ning wayang. Leres. Iki nuduhke nek kabeh iki budaya. Nggih, menapa meneh? Lestari budaya. Menapa meneh sowan tenggene matematika niki? Ke matematika? Wilangan. Lah niki desa sing matematikane dhuwur kangge mriki perhitungan sedayanipun diperhitungkan tentang kesehatan, diperhitungkan tentang samubarang apa kabeh mawa beto. Nggih, mbile menika ingkang rawuh sedaya menika pusaraning adil pucuk-pucuk pimpinan wonten ing laladan Wilangan. Atawisipun Bapak Demang, Pak Toni, Mbah Camat. Ya sane jambualah sengkol ora gelem ya kebacut. Iya. Mula diaturke sembah panuwun ingkang tanpa pindhan marang panjenengane kang wis kasebut kanggaleng. Nggih. Ya krana ijin lan palilah sange panjenengane ibu iki bisa pentas. Leres menika wonten dalemipun Bapak Darni. Heeh, Bapak Sudarni. Pak Darni alhamdulillah daleme weh jan luar biasa. Anyir. Nuansa Wilangan teng lebete kaya Surabaya. Panas sing mboten umum. Lah sing anyar asine wis dipasang kok. Lah ketoke dhuwit luar negeri lho, Mas. Ya, ya. Alhamdulillah panjenenganipun Bapak Darni tak sakuran manten mantene kakung Mas Pipin Purnomo. Alhamdulillah priantune gowanteng. Ingkang putri Mbak Oktaviani alhamdulillah nggih. Ayu wah jan roe gonggon ngoleh jodoh kok ya ganteng karo ayu benten kalih kula jan kula iki jan kula ganteng-gantenge de bojo mawon pelaku ngeten wae. Ah kalau ngomong amin kalau ya alhamdulillah wah kula teng mriki wapal apa durake dulure akeh kula bola-bola syuting YouTuber Ponorogo kabeh do apal ning aku iki kanca-kanca syuting sapa Mas iki kadang-kadang syuting enten sedaya niku saking laladan Ponorogo sing terutama video syuting saking Bima. Alhamdulillah apa meneh monggo tukang syuting barane lurah kasun RT RW kula apal dukun pijet mriki lho kula apal. Apal kula dukun pijet mriki niku apal Pak kula. Sapa? Pak Prapto. Pijane dukun urat ta? Udu. Apa? Oh tak tekoni ha he ha he. Duka rada pun slek napa pripun Pak. Alhamdulillah Pak Prapto dukun pijet luar biasa yen corona minggat dukun pijet ya laris. Mboten jaga jarak lek dijaga hipnotis nggih mboten kena. Alhamdulillah kang rawuh kata sanget dalu menika. Sing penting tetep protokol kesehatan. Jaga jarak, memakai masker ingkang baken menika. Jan Mas Gareng, wonten jawuh kancane. Nggih. Assalamualaikum Mbak Yulimbo. Kula nyuwun lagu Kembang Probolinggo saking kula Bapak Jemarin Simalan. Dah, Bapak Simalan larak. Nggih, Simalan. Iya, nggo diaturke. Nggih, ugi niki wau kula selo kedhap. Lah nggih enten untel-untel kenging wingking. Lek mboten dicaosi mungkin dulur pawon ra dikeki wedang. Ya benar to. Pau pun jing samsu setengah slop. Es dulu Pak, wong dulur mriki wae njaluk gending minimal jing samsu. Tapi entek ning gurin Pak nun sewu. Wonten pamundutan sepindah menika podang kuning.
Gluduk Asmoro, Jambu Alas. Ingkang nyanyi menika Pak Prapto Dukun Pijet. Apa lewang dari? Lapal lo tembriki wah. Mas Gereng? Nggih, Mas. Iki tepungki kadang-kadang semata sing bengi dereke suwan. Iki sing songo kene Mbak DJ. Nggih, menika Mbak Jayanti. Dwi Jayanti, spesial 2021 FYP TikTok. Sing jamet kuda cina niki. Bang jamet gak pakai muri. Iki Mbak Dwi Jayanti. Sing ngongko kali menika suan saking lala dan ler. Lames Madiun. Kota Gadis. Menika, Mbak Rika. Mbak Rika. Iki ya booming ikuti pora. Lek nang nggon Bigo Live iki. Sapa sing kulino Bigo kalo mesti ya mburi dhewe ya. Dene iki Mbak Rika. Sing saka Lames Madiun disambung Mbak Sri Wahyuni. Mbak Sri Wahyuni. Nggih. Niki ana apa niku juragan orek-orek. Apa kuwi? Rias pengantin. Ya, alhamdulillah kacane ra payu yo payu dhewe. Engko yo banjur sak bacetipun iki nuwun sewu. Mbak Purwaningsih saking Tambak Mas Madiun. Tambak Mas Madiun, priyatune mboten tok sepinterno ning lek swara ora kalah karo lum-luman saiki. Ya. Iki. Kek banjur sing mriku kula ruwali. Mbak Buini saking Badekan. Nggih Mbak Buini, alhamdulillah. Iki nggih juragan. Juragan apa? Jagung karo jeruk. Disambung Mbak Iku sing seneng gandum kepok. Mbak Mamik Sleng. Mamik Sleng. Biyen sleng saiku seleng, bingung mikir utak. Saiki ora ngesleng ta. Alhamdulillah ditanjakne setunggal boko setunggal, Mak. Ya, awit menika mugi-mugi pawiwahan wonten ing dalu mangke mboten-wonten alangan setunggal menapa. Ya, sing disuwun lancar. Lancar, yeah. Alhamdulillah. Nggih, Pak Wasono sambit. Nggih. Nggih, hadir. Juragane genteng. Nggih. Ya, nantiku dijit tampil depan sebagai menaraman. Dalu Mbak Limbo, Mas Karen. Kamu buat dan panggil pribon. Ah, tetap sehat. Takgile buat padak. Takgile padak. Gua padak. Wong jadi seniman mak. Awakmu gua jo kurang perhitungan. Apa itu? Paling tidak kita jadi seniman itu ada liku-liku usaha. Gua orang mubur tanggapan awak jadi so dudulan opo. Jadi orang jenis mau siji. Gua tenang mas paling opo diayai. Paling gua tenang kados kula peningkatan yang drastis. Apa? Luar biasa. Kula niki lho. Pandemi ngeten iki mboten tanggapan ra masalah. Lah kok iso? Lho aku dodol elektronik lho. Apa contone? Ya kulkas tak dol. Setrika tak dol. Lek kuwi hipi tak dol. Jenenge kepepet lek. Ora kepepet. Entah. Kok ya. Lah aku ngalalane dukun mujarab ditetek donyoku. Nggih Mbak DJ. Menika wonten panyuwunan. Apa macane ingkang bahkan menikah dari tetung mawon. Iki ana kembang Probolinggo lho. Nggih. Lho upami niki lek Mbak DJ niki pamundutan ingkang saking wingkih mungkin ya, kali Mas Budot boten napa nggih. Kembang Probolinggo biasanya Mas Budot. Nggih, niki ya. Niki enten podang kuning, gumbu kasmoro karo jambu alas. Nggih. Niku mawon. Gumbu kasmoro ya. Ya, gumbu kasmoro. Ya. Saka ibu-ibu sing Rema ngono dalem kene. Nggih, nusuk wae pun cincing nyepot daster. Lah kok aja nyepot daster. Nyaman nek ora dipari. Samar metumu jam pira nggih saksir kula. Lah wong nikah teng wong lanang kok. Ya, maksude iki bene pas ora ngantuk ngono. Oh, rada cepet ngono nek. Eh, duwi. Lah,
kuya jombok ngomong cepat. Ini ku lho, jenengan medalem ini ku lho. Saksir, ngono lho mbok genane cah cilik bosone wis neko-neko ya. Iya, diantri itu. Nggih. Lali ya Mas Laras. Heeh, ya. Nyingkar nyingku. Wong wedok lanang bawa ki kudune enek ekspresi. Wiwitane nyingkar nyingku. Kakek Bapak Wesono Hadi Prasetyo. Nggih, Udi Genteng Sons Joyo. Nggih, pengrajin genteng berkualitas dan profesional. Yang berdingin sambit Ponorogo. Ya, terus lingsam yen kemutan lelampahan kang kawuri tresno tulus matian nengku buk asmo boten kata lupen kunjuk dumateng bos besar Anto Wijaya. Oh nggih. Hadir menika luar biasa. Oke. Tapi nyumbang lagu biasa. Oke, Anto Wijaya iki mesti. Nggih. Saniki luar biasa lho Mas, membuka angkringan dan juga rest area. Oh, ngoten. Baru kok kamu tahu, Pak? Lah, mule sing resmekne wong kene lho, Pak. Mbok padakne gareng kecik-kecikan kok. Iya. Iyan urung-urung nggih. Monggo, Dik. Ya, monggo. Bye.
Nah, nggih. Estoke lelene jaluk pakar. Pengennya.